Pokoknya elemen temen tuh. Aduh. Kayak iclik mendino kayak kurang iclik. Loro tenan iki bune. Iki kemul popo iki. Tang iki ngombe sit. Obatnya jumbe. Alah, ndek antok meneh iki. Ditambah epeng 28 kok ora mari-mari ya. Napa Mbak tak sawang-sawang oleh cemburu temen toh? Kae lho Mas bojoku kepinginane tambah kira mari-mari. Lah kenapa apa? Riang kepinginane wis popeng 28 tak tambah kira mari-mari. Aku duwe dukun Jos, Mbah Karto. Ya wis lah, tarono lah. Ya. Karto, Mbak Karto. Apa we? Iki lho Mbah arep marekno iki. Aku Mbah awake gregesi temenan Mbah. Lah kenang apa, Nduk? Aku gara-gara macul nang pojokan kono kae kok malah ya dadi kok kene wis ana 8 dina Mbah. Oh, iki kowe kenang-kenang jelas kenang-kenang iki. Aduh. Kowe wingi macul karo loco to. Ya Ya kuwi le Mbah. nek kerja tapi aja sembarangan kok ngono kuwi. Aduh. Wis tak jeboke tombone sik. Ya oleh. Engko dicampurke wedang iki ya, Nduk ya. Ampun. Iki jelas mari to Mbah. Ya jelas mari to nek ra mari rak ya dadi ronda gelem karo Mbah Karto iki. Ya Joko kono to Mbah. Wis ngono bali. Wis engko mari. Wis ya Mbah. Matur Yo, yo. sembah suwun ya Mbah.